wartagena sadaya ing hamba Badir ngandika karena saking sawiji manira tan elok kayan inyok satu urip bener kang suwun lakoni kaya tah isun ing danuduk ananing Bagaraison anutku imaring sawiji sapi berarti ngamanungku disampuning mangkana sansana golo anuning manira serta golo ikang hujan yang wedi suka agung ameng-amengan orang nasira genaria kenarade dari kinun amengan lan turu yata isun kalimat adri miarsa suaraning sapi segera isun mantuki wesma saparakta isun ing wesma mangkana isun kumuni mungu ing papayan rumah nulnya isun aningali maring wong akeh sami atata ingun gunung apa wastani aga wong kang arsa ngaji